iya. Oh, ya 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 ya. Mengger mengger mengger. Iya. Oh, ya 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 ya. Awas, awas, awas.
Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, dalam aturaken wilujeng dalu kagem Bapak kalian Ibu Desa Lambangan, leres nggih? Dalam aturaken wilujeng dalu kagem Bapak Lurah, ugi Bapak perangkatipun, ugi Bapak panitia. Mboten supe dalam aturaken wilujeng dalu kagem Bapak keamanan wilayah Wonoayu. Nggih, kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari. Sumangga Kang Mas diparingi sentir LP. Yang lagi puji hey hey warungnya dibuka ditoto sendok cangkire panas kebul-kebul yang mengkena wet yang ngerondene potong remang-remang manis-manis penyanyine setir lengan kotrok di mas seksi orang bisa kamu esok
Nggih, kali ning Nyantika kula nggih. Ning Nyantika sampun ngaturaken sentir Lenga Patra. Nggih, kula wau ning sanana berbau seng sampun ngaturaken atur salam. Napa? Sanana napa mau? Semerbak seng. Takut Sing seng niku napane, Mas? takut sanana dhewe to, Pak. Oh, napane kinten-kinten, Dik? Yo baunya itu wangi gitu loh. Oh, Oke, matur sembah nuwun dumateng masyarakat Lambangan nggih. Dalu niki Nggih, Mas. padet banget. Wis pokoke berulang kali tampil di sini selalu hadir. selalu Menonton. setahun sekali langsung. Biasane pasukan bayang gruprak. Cuma nonton saiki nanggap dhewe. Nanggap dhewe. Khususnya panjenenganipun Mas Ugi Abah Ugi Abah Seger. Apa seger? Mas Ugi yang kenal dengan Mas Ugi disapa Nggih. Kalian Mas Alek. Alek. Nah, nggih, langsung kemawon ning Nyantika dipun aturi panjenengan Bapak Panitia Sumangga. utawi Bapak Kepala Desa bisa request lagu panjenengan Bapak Mulyono. Sumangga, Bapak. Aku roh iki, Bang. Soalnya takut Abah Seger. Pun siap, Pak, Mas. Pripun? Monggo. Monggo Mas Alek dipandu Mas Alek. Yang mana Mas Alek? Lah iki lho. Lah niki sampun niki lho, Katik support langsung munggah. Tuan rumah. Nanggap dhewe, Bos. Nggih. Oh nggih. Panyuwunane gubuk asmara, Pak Mas. Gubuk Asmoro. Panggilan apa seger? Ayo. Monggo. Abah Seger iki biasanya sunane napa ning? Eling napa mboten? Podang kuning. Podang lorek ku gak ono. Abah Seger biasa podang kuning. Nggih pripun? Ya niki nyuwune gubuk asmara. Asmara. Nggih, semoga langsung dilebok sambil nego panjenengan Abah Seger melampah. Yuk. Tiga yang berdiri saya. Apa tuh? Delok tulisan iki lho. Ajine diri saka lati. Tulisannya apa itu, Mas? Liwat aku kelingan, ku bukae bintang lereng. Mencegah dapat tulisan warna apa tanda isi perawan. Jenengiku bekas moro biyen kae tak go anut tresno tanpa bantal tanpa kloso kota putih ketaman asmara. Ku bukae nyimpen wadi wiwit biyen dumangka saiki. Ku bukae kepracita wayah wengi nganti gagah trina. Catatan sajroning ati datang mundur saya marang
asmara Buk sampun. asmara ning menuk Wulandari. Nggih. Si Gemon. Nggih. Nggih, pripun? Ugi Bapak Sugi sing gada beko sak lambangan. Oh, nggih. Kula aturi minggah ten sasana panggung Budi Monggo ben Wijaya. boten penasaran yang mana tuh namanya Mas Sugi oleh Bapak Mas Sugi. Sugi Nah, yang punya beko lambangan nggih. yang punya bego sak lambangan Sak entek lambangan. sak bego-begone. Nggih. Maksudnya niku begone niku keliling Oh, ngoten to. di mancanegara. Nggih, pun supe Mas. Nggih no, Wau wonten napa? Jambu alas. Jambu alas, Terus warung tendo. warung tendo, Joko Melarat, Joko Larat. Kembang Rawe. Sak gatele. Pas. Nggih sambil nunggu Panjenengan Mas Sugi, atur salam no. Nggih. Dumateng Mami Nini hadir. Oh, nggih. Tidak jualan. Tidak jualan. Nggih, wilujeng dalu. Ah. Kali ugi sedaya sabu, Mas. Ah. Wilujeng dalu iki ana samudra iki ana tulisane ya, Mas. Pripun? Sih, ajine diri saka lati. Ah. Tumindakmu ala bakal ketara Ketara. bakal cilaka. Nah. Cilaka ya ben. Loh. Nggih niku namung tulisane samudra niki lho, Mas. Nggih. Nggih. Nggih niku wau dari Bayang Goprak juga, anggota Bayang Goprak Napa? yang diminta gendinge kembang jagung. Kembang jagung. Yang layani harus Mbak Menok si glinu-glinu. Oh, tetep tak kekno. Maksudnya mungkin sarung jagung atau mungkin. Nggih paling. Napa, Pak? Monggo. Nyidam jemblem. Ini dam jablem. Nggih, sak jemblem-jemblem. Alhamdulillah, Mas. Nggih. Nggih, bolak-balik ten mriki. Ibu bapake tasih semangat nggih. Antusiase top banget nggih. Nggih. Matur sembah nuwun setiap tahun, Mas. Nggih. Nggih, tahun ngajeng nanggap malih kula paringi niki klengkeng pinggir iki. Nggih. Iku cara gede-gede ilang, Bu. Heeh. Monggo, pripun? Ingkang pundi? Mangga, napa Nyidam. rin nyidam? Nggih niku minggal jam jablem. Pak Sugi, nggih, napa Pak Sugi riyen? Kok gerajakan kok nang Ponorogo piye to? Gerajakan Banyuwangi, Mas. Alah, ya gak apa-apa. Anjane khusus malam iki gawe pean kok masalah. Yuk, monggo. Nggih, mangga. Gerajakan Gerajakan. Banyuwangi kok diantar Ponorogo.
janji urip bebiar sira-sira andika gede asih sira-sira andika gede asih Zeum Jana Kerajaan Banyuwangi sampun. Sampun. Katuraken panjenenganipun ning sanana berbau. Diri bukan kebuan. Ze, nama baru. Nama baru. Nggih. Jane sing ero. Nggih. Semerbak seng. Sing berbateng. Nggih lanjut, nama Ze, Nidam Jelem. Nidam Jelem mboten sawi jagung nggih wonten. Ze wete nggih wonten. Wete nggih wonten. Sanana. Yuk, delewong ning ika. Delewong sudah siap. Siap, Bos. Tarik mas. Ledrok. Jaya, jaya.
belum sekuwi sing kuwi ngendi masa ora ngerti pancen kurang ngerti mbok ya aja bingungi Jam belum sekuwi wow gak bahaya namanya bahaya pakai Jemblong mas asli anget kok mas saya belum ini di karepok murah meriah mas monggo aku penasaran iya mas apa ya tenan kowe dodolan jet oh bener mas jawab kowe segera boleh jet mesti wae jajan yo wena tenan mas kuwi pancen kuwi tapi mung kare siji jenenge jemblem ku jemblem ni super ketae maniman mas yo padha ngiler jemblomku super akeh wong padha ngiler mas jemblomku super akeh wong padha ngiler jemblem sing ngendi mas Jemblem sekuwi sing kuwi ngendi masa ora ngerti pancen kurang ngerti mbok ya aja bingungi Jemblem sekuwi berkuwi aku jam-jam jemblem sing ngendi mas Jemblem sekuwi sing kuwi ngendi masa ora ngerti pancen kurang ngerti mbok ya aja bingungi Jemblem sekuwi berkuwi Jemblem sampun mas Jemblem sampun
Oh nggih. Muga maneh. Niku Mas wong ganteng. Mas Alek, Pak Lurah nyuwun. Aduh ingin setia. Memilih setia apa ingin setia? Memilih setia. Oh nggih sembah nuwun Pak Lurah. Oh nggih. Mas Jano. nggih ning nggih Kak. Utangnya tasik kuwata lho nggih. Nggih. Tasik enten witi. Nggih. Jam 12. Joko melarat lah yo Mas. Gampil. Mangke ditaruh di mana-mana bisa. Nggih. Di Samboya juga bisa. Enten bojo biduan juga ya Allah Nggih. Mas. Nggih, telepon gimana yuk? Yuk, yang mana dulu? Request dari Bapak Kepala Desa nih. Memilih setia. Memilih setia. Nah, Nggih. untuk yang minta belum bisa dilayani gampang nanti Nggih. pasti dilayani kok. Jadi lek dereng boten sempat nggih ten Bedayan Sekarsari ngoten nggih Mas nggih. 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 Awet sudah. Ampun dadi panggelone jenengan sedaya nggih. Sudah hafal kok. Nggih. Dari penggemar, dari penonton. Nggih. Waktunya memangnya terbatas. Terbatas. Dan kita bagi-bagi. Nggih, soalnya wonten kuwatah acaranipun. Nggih. Monggo. Yuk, telepon. Mas Jono. Kita berduet lagi loh Mas. Saya nggak tahu deh. Sukamu jua, dukamu, dukaku jua bertahu. Kita bersama mengarungi suka duka asmara. Namun aku tak pernah lelah bersama kita melangkah
cinta di sisiku selamanya. Jiwa dan ragaku ini ku persembahkan dalam gelap dan terangku untukmu seorang. Dukaku jua bertahu kita bersama mengarungi bunga cinta asmara. Pilih bertahan untuk setia. Terima kasih Mr. Dwi, luar biasa. Untung ditulungi Mas Dwi mau gak? Nangge, Gini, nggih Mas. informasi waktu tinggal satu lagu. Ngapunten. Nggih ngapunten iki utangnya tasik kuwata Bapak. Saya dengar suara terbanyak dari ibu-ibu yang minta warung tendo dulu. Nggih. Jadi untuk Joko Melarat, Sarung Jagung, gampang, mungkin dilayani kok. Nggih, tasik kuwata niki utangnya Mas. Jambu alas, Bojo biduan, dessert dan grup. Nggih. Monggo, tembang terakhir warung tendo. Ladrok ladrok. Jaya loh ini. Ana hoi. Asoy. Ayo Rafa, Rafa ayo. Kopiku tuang angger. Asik, asik. Yang
Mas opo? Sik Mas. Ayo ayo ayo. Gorong Mas, gorong. Ika rempong sih. Oh, Ika Rempong. Ayo Ika rempong sih. Iki Ika rempong iki. Ayo, ayo. Duplikat Ika rempong ayo. Ayo. Ika Rempong. Ika rempong jogetnya piye Ika rempong? Ayo, ayo kejokno. Ayo rapo. Rapo digoyang rapo. Rapo. Ayo, piye jogetmu? Ayo. Ini. Jogetnya sampun sudah tahu. Cocok Mas, cocok. Tinggal vokale. Pelak Mas. Ayo vokale. Ayo kali sopo. Selesai sudah tugas kita Mas di acara campur sari. Iku loh. Duplikatnya dirimu loh, Dik. Nggih Mas. Ayo tuh. Gede. Nggih Mas. Jadi suka dengan Mas Bodo. Monggo perform terakhir. Yo. Ya. Kamelok mana ta rapo? Ayo wong. Oh, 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 oh.
repote wong lanang yen duwe bojo biduan manggung rono rene ora cemburuan yen tanasa sujanan lan kerep oring-oringan ora mokal bubar anggone bebrayan pancen kawiyane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang mula biasae yen bengi kondur tanggapan pengin langsung sari waka tidak dolanan sing marai kuatir atine wong lanang manggon rono rene cari perhatian apa maneh yen nganggo klambi sing cingkrang-cingkrang genit mripate goyangane merangsang begagae apa pinggul digoyang-goyang saja disengaja mancing sawiran yen sing melu jakit wis mendhet banyu sedan kadang colak-colik mencari perhatian awas Lodrok Budi Wijaya lo iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.